Kang Bendot. Oke, Kang Bayu Demit Kusuma. orang dulit, setan ora doyan. Piye maksudnya piye? Ya maksudnya iki wis diusir iki sing jenenge setan demit. Kuwi muga-muga desa Tiudan pinanggih sugeng karahayon, bagas kewarasan masyarakate guyub rukun. Betul sekali, amin ya rabbal alamin. Oke, Kang Bayu Kusuma. Oke. Menika alhamdulillah matur sepeng pasuwun kagem warga masyarakat Dusun Kolben sedanten Bapak RT RW lan ugi dipun sugeng dening anggota Jaran Triadi Budaya Rias Ayu Kidung Bu Eti Tata Nusa Konsultindo Sumber Rizki Persewaan Peralatan Pesta BPS Audio Mas Bagas Eka Jaya Bu Nurul EJ Coffee Pedel Laks Sita Spot Mas Ben Jarum 76 Happy Community Bolong Ngopi YouTuber Bapak Ansori DPR Panjalu Aluminium Mbok Tin Botok Kakak Kang Nyengkuyung menika wujudipun bahwasannya warga masyarakat Desa Tiudan berat sama dijinjing, ringan sama dicangking. Oke, Kang Bayu Kusuma kalian ngerantu persiapan Turonggo Triadi Budaya Kang Bayu Kusuma menika wonten Pasuban Lagon Nduk Mita monggo paring libur dumateng Bapak Ibu penontonnya Kang hadir. Terus monggo Kang Bendot dipun timbali wonten senduk sinten? Nduk Mita. Nduk Mita. Monggo senduk Mita. Yuk, sesarengan Tri Adi Budaya. Wah tenan kok ya. Di berbagai kesempatan kula sering panggil jenengan lho Mbak. Wonten acara perpisahan Purnawiyata di SDN 1 Tiudan panggil jenengan. Wonten pagelaran campur sari teng pundi kemawon panggil jenengan. Jane lho jenengan duwe aji-aji apa kok ya. Aku lek diasemi Cahayu ngene iki ya piye ngono ya. Senduk Meta wonten dalu punika badhe ngaturaken lagu napa lagunipun? Katresnan Sejati. Katresnan Sejati menika spesial kagem sinten panjenengan? Kagem semua warga masyarakat Desa Tiudan. Nggih, monggo Bapak Ibu kita periksani sareng-sareng penampilan saking Senduk Meta sesarengan jaranane senderewe Tri Adi Budaya Sugeng Hamirsani.
Teko sik. Iki gentenan. Aku dibagi. Nggih, santripun wilujeng dalu niki kula nggih dipun bagi kalian Mas Dhuwur Racun sing ganteng-ganteng lan sing bagus-bagus. Nggih saderengipun matur gunging manuwun menika kagem kanca-kanca YouTuber Tulungagung Bolong Ngopi khususnya di kawasan Tiyu dan Gondang Tulungagung. Dikarenakan kelajengaken lelampahan kalau siang mau untuk malam ini bersama Triadi Budaya dalam rangka ini tadi tasakuran wulanipun wulan suro. Nggih alhamdulillah tadi siang berjalan dengan tertib, aman dan juga terkendali. Untuk malam hari ini saya minta kepada para penonton sekiranya yang hadir kita buat kerukunan secara damai. Jadi jangan sampai jotos-jotosan kayak wong lor kali. Tapi aku yakin lek kene padha rukun, kabeh rukun. Tapi lek engko lek jam 09.00 jotos-jotosan ndang ae, penak ndang bubar. Aku bayaran. Kita oke, karena niki mau Dek Mita sampun ngaturaken satu tembang ada Katresnan Sejati. Untuk malam hari ini kita juga kedatangan Dek Nisa dan juga Dek Vita. Untuk malam hari ini satu lagu lagi. Niki aku tak main nimbali Dek Vita. Dek Vita, hah? Belum? Mau sampun? Mau sampun? Ya omong lho Mas. Nggih, karanten para rawuh kala wau sampun dipun aturaken penggaipun wonten gara-gara Triadi Budaya menika sampun siap siaga sawi gati kados pundi mekaring endahing budaya Jawi paguyuban jaranan campursari Triadi Budaya sugeng dalu sugeng amirsani nuwun.